nyang kraton Ngambarangin tumuju nyang kraton Sunggela ganti ingkang nikus seje lagune nanging isih panggah ana sadroning primbon anyraosaken ingkang anganti-anti wonten nggening pertapan mertawu ing niku ingkang dimomong Raden Abimanyu minggah dhateng pertapan Ki Badranaya Bagong Sumawana besut kekanthi wonten ing ngandhaping pertapan mertawu. Lumbung desa katangi padha makarya ayo selamat sejahtera bagi kita semua rahayu syakung dumadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Pak De. Iya putu kusut. Aku seneng karo awakmu kersa ngudi marang kesenian tradisional. Nggih, Made. Tapi kula tasih dereng saged napa-napa. Wong kula ngracik bonang mawon tasih kelira-keliru lho. Ya rada apa-apa pancen tradisi gending Jawa Timuran iku gak gampang. Ana notasine tapi dituthuk gak kenek. Lho mergo teorine beda-beda. Takono Mas Muadan ngono. Nah nek pangkur notasine cocok gampang. Tapi lek diarani Jawa Timur contohku sumo tulisane rolu jiro rumono jinung jinemo. Ayo meki endot. Takono.
masih ngilang sembarang luru jiru mau luru ji monem jinem ro jinem mo ayo ngilang tengok gemuk takon Pakde ya sik ya Pak iki akeh para sutresna sing isih ngestreni rika nyemar mate urung ngentrongake bunging panuwun ya sajane iki mah gak ono barengan iki ya rada akeh sing teko tapi sing teko iku kok tuwa-tuwa tok iki sing kapitin ya apa carane merik generasi penonton sing nonton arek-arek niku Pak terus niku lek saweran gak oleh bengi-bengi wayangan nggih jam 09.00 kula nonton wayang niku saged wayangan jam 11 kula lajeng nonton mripat kula pun cepet maghrib iya nah nek ngono wayang iki digobah nah nek sinden ning ngarep-arep saweran lho wayange gak payu iku tapi sing nomor 1 wayange nah nek trimo saweran aku tak kedekno andong ya ya ngene Zot ya kabeh iku genah-genah ora oleh kaya malik tangan ae gampang angel kabeh ngono sapa wonge gak kepengin kondang sapa wonge gak kepengin laris nanging sing jenenge kondang iku Zot angel dodol montol gawe iku jeneng gak iso kondang iku lah laris yo ngono tambah angel mana jenenge laris iki duwe enak-enak bonge anyar wayange anyar tindene wayu-wayu yen andek-andek yo gak teko iku ya wis ngene ae nek iki bidom-bidom Kuatin ngene cukup pengen nyoba maneh iya adik maneh wayang iku apa to Mak De didol larang-larang sakno Mak De cukup sinden papat sinden loro ya sinden loro lah kaya winganane sing main ana nggumekan Soko Mojokerto iku panjake 8 sindene 1 ngono iku sindene SMS aku Pak sama siapa Pak Blangkemen Pak ya sing penting dudu blangkeme tapi sangu ngono wis mulih kok preset urung ngetrake gunging panuwun marang panjenengane Bapak Sidi kepala desa ngembeh kene ngaturake gunging panuwun ana priyantun kok kaya ngono sabare priyantun kok kaya ngono gampangan apian wong sak desa prasasat kaya dhuwure kabeh ya disuwuna ngarsane Gusti ya syut Gong nggih Made ya Mo muga tansah pinaringan sehat sekeluarga lancar usahane apik oleh tani ngono lah masyarakat ngembeng yo sak badane wayangan iki pinaringa seger waras kabeh Allahumma amin ngaturake gongeng panuwun para sutresna ringgit purwa para pandemen wayang pemerhati seni sing padha teka ana kene ora kok mapak waton gedhe tuwa anom lanang wadon tak sunake ya padha sehat Made penontone Allahumma amin lagi suka pari suka itu seneng pari iku menehi suka dadi awake seneng yo menehi kesenengan diarani seniman seni iku indah man iku manusia sing indah masih nang omah iku mari bengkerengan sing kene kudu ajer yo sing
Nggih. Mau sing durung nyuwara-nyuwara dicoba dhisik. Tintingane Mas Kamal Jainuddin, iki panjenengane duwining Tyas Benita Anggraini Melati Rinunse ben tembang. Wilujeng enjang jeng. Wilujeng enjang Pak Dalang. Nggih. Kula niku wonten tulisan. Wong lelumban asmara niku lek lanang karo lanang. Napa? Lek lanang karo lanang iku jenenge Ban. Wah, anji kok bagus. Nah nek wedok karo wedok iku jenenge Les. Nah nek lanang karo wedok jenenge ho. Oh, binatang. Ya, ya. Kaya kabeh no. Nggih, monggo. Kepareng nyuwun napa diajeng? Kali jineman. Jineman. Jineman menapa niku? Mercika mawon. Ngabari kuwes nggih. Jadi kalau Pak Kamal nyedhi kados sakniki. Sapa? Pak Kamal. Ayo Kamal. Sik. Iki perlu diurus iki. Kita juga perlu diurus iki. Lah nggih kula wong ngenten. Nggih. Lirik-lirik. Oh, ya sok ana parikane arek di zaman apa zaman saiki. Zaman Genji, ya. Genji, Genset. Lagu-lagu oldies. Oh, zaman Mergenset. Monggo. Jare luwek. Anjing. Oh, klambi luwek. Damel swanten priyanten putri mawon. Nggih kula lanang ya lanang iku dikutakne. Nggih, jumeneng. Deluntuk ndak ya. Nggih. Tintinganipun. Ya, sak pinten ya. Sak pinten ya? Oh, nggih, Mas. Mami Zuhar. Terima
ya orang jumeneng kaya Mbak Ira karo Mbak Rumin. Pesona dalam melodi yang kita nanti-nantikan Rudruk Krido Budaya. Sekarsari Surabaya. Bapak turu ketok wonten mamundhut napa? Inggih wonten pamundhutan sumepyar mandhape kula sepo. Sumepyar rumiyin. Sumepyar nggih. Waktune gara-gara mung seprapat. Mangke ditambahi seprapat. Sumepyar yo, terus.
nyuwun sing kulino dadi Samboyo Putra. Saka Nganjuk iki yen ora ditayangke diluk-diluk kok ngantuk. Mbak Rika Kartika Laras. Tembangnya apa wae? Kalau sepo. Iya, wis sakar-sakar bae. Mbak Dewi, Mbak Rika, Mbak Niki wis penguru wae. Kalau sepo.
Mbuh asmara. Kalau Yeti. Yen liwat paten. kudu tansah eling kelawan Waswada Bakong ndalamu kang mudhun saka mertawu. Ayo diajak nyang nggone Ngamarta. Kongkon Purwita ana Begawan Kresna Kuncoro ben ngasu banyu kang wening yo Le. Yo Made ayo dijak rono Made.